Goro Ngamarta sak mangke lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara. Larang sandang miwah pangan. Leloro jalar tumular ngrenggut nyawane wong pirang-pirang. Arandene kula mboten saged jumangkah hanyirep sedaya pagebluk punika duh Koko Prabu. Nyatanipun Lesmana mboten saged anyirep pagebluk ingkang sumandang kang sarta sumanding wonten ing Praja Pancawati menika duh Koko Prabu. Sinuwun nyuwun pangapunten. Sejatosipun paduka punika mboten lepat sinuwun. Malah rumaos kula para kawula ing Pancawati ingkang nandhang lepat. Dupeh saiki urip ana jaman kang saya maju. Lajeng kebat kliwat rumangsa mardika sakmukawisipun. Akeh wong cilik sing wani marang panguwasa. Ilang rasa tata krama nek ora seneng mung waton jeplak. Nyuwun sewu sinuwun. Miturut gagasanipun Anoman wontenipun para kawula wani kalian pangarsa kala wau inggih awit wonten saperanganipun pangarsa ingkang sampun boten saged kinarya tepa palupi. Duh sinuwun. Anoman mingkemo lambemu. Kowe aja waton dakwa. Anoman. Duh Koko Prabu, sejatosipun wonten saperangan punggawa praja ingkang menggalih kebutuhanipun piyambak. Wonten ingkang lincati janji lan sumpahipun. Wonten ingkang dagangaken jabatanipun. Lan wonten ingkang ngingar-nginger ngrusak tatanan hukuming nagari. Sinuwun. Inggih awit perkawis kala wau ingkang anjalari rusak ing kawontenan miyang para kawula. Sinuwun. Duh Koko Prabu, malah wonten ingkang sampun kecepeng lan mlebet wonten pakunjaran. Nanging malah saged luar saking pakunjaran labet sami pidak jempol gedhek antuk miwah dipun ayomi kalian kekuatan sak inggilipun. Rakyat resang kapirangu rinanggul ginempit kampit dosa ngeret ananing bawana wis yayi kabeh padha cupeten, kabeh kang diaturake, kabeh kang dikandhakake Yayi Sugriwa, Yayi Lesmana lan Anoman mau mung kanthi dasar pangira-ira. Kahanan Pancawati kang nedheng ke Taman Pagebluk gedhe kaya mangkene iki sejatine krana ditinggal dening Sang Jiwa Minulya. Sapa ta wong kang ajiwa minulya mau kejaba amung wong boga sampir ya kuwi Kakang Semar Badranaya.
Wiwit dasa muka gugur duk rumuhun Yayi Sinta ndak boyong temahan aku bisa lestari dadi ratu ana ing negara Pancawati kene ya wiwit iku Kakang Semar wis ninggalake negara Pancawati Yayi Kakang Semar sak anak-anake Nala Gareng Petruk lan Bagong kaya-kaya ngadoh tekan Prabu Rama Wijaya. Yayi miturut pangeranipun Kakang negara iki bisa maluya jati kaya duk ing nguni. Yen to Prabu Rama lan negara Pancawati bisa ketunggon Kyai Semar Badranaya maneh Yayi. Duh Koko Prabu menawi tetela mekaten benjang dadak ngentosi menapa dinten menika badhe kula upadi wonten pundi papan dunungipun Kakang Semar Badranaya. Tetep badhe kula boyong wangsul wonten Praja Pancawati duh Koko Prabu. Sinuwun nderek sumelatur sinuwun. Kula midhanget pawarta bilih sakmenika Kyai Semar mapan wonten padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Klampis Ireng. Mila menawi wonten suka lilaning manah kula pun Anoman sagah dados duta utawi utusan. Kula sagah dados utusan paduka kinen boyong Kyai Semar Badranaya. Kapurih Kyai Semar wangsul mapan wonten ing Praja Pancawati mriki malih duh sinuwun. Ya, yen pancen kaya mangkono Anoman jeneng sira Lesmana Widagda kang sarta Anoman enggal budala. Nganggo tekad satriya tanah Jawa. Apa wae kepinginane Kakang Semar turutana watone Kakang Semar bisa bali mring negara Pancawati.
Sinokarta mrehtar tamtu tantuning utama titi tata dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena dinulado dia selir wulan dadari Yuang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun. He pulunanku bocah gagah, pulunanku bocah bagus, pulunanku bocah jentara, bocah sigit. He Gatotkaca. Wonten timbalan ingkang adhawuh wa Prabu. Wa Prabu Sri Bathara Kresna amiji dumateng kula pun Gatotkaca. Kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake krana ana babakan sing tak rembug marang jeneng sira Gatotkaca. Sumangga kula aturi paring dawuh wa Prabu Bathara Kresna Gatotkaca arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabdanipun wa Prabu ing Dwarawati. Ngene. Aku tak takon ya. Tanglet babakan napa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing mencuat apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing trending apa Gatotkaca? Happy asmara pacaran kali Gilga. Lho ngosek ta? Ngosek duk kuwi. Dunia pewayangan iki lho. Dunia pewayangan. Sing medal nggih niku mawon kok. Orane sing metu niku nggih, sing metu kula piyambak. Sian. Nek bahas kula niku kaya-kaya wis warise dhewe. Modele kaya ngerti ngono. Wis liya sing dirembug Gatotkaca. Nggih, kados pundi? Ana ing Prajanegara Ngamarta iki wis ana sewulan utawa sak candra suwene. Kowe ngrasake apa ana negara Ngamarta kene? Negara Ngamarta sak mangke lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang miwah pangan. Lelara jalar tumular ngrenggut nyawane wong pirang-pirang. Para kawula ing negari Ngamarta esuk lara sore dumugi pralaya, sore sakit esuk dadi mayit. Ngamarta ketaman paceklik. Mboten namung niku. Wong omah-omah niku nggih kathah sing sami pegatan. Nggih? Wong omah-omah niku lho. Wong bangun bale wisma, wong bebrayan niku akhir-akhir niki dhateng negari Ngamarta inggih kathah sing sami pegatan. Pegatan nggih, cerai nggih. Ngono kuwi kira-kira perkarane apa Gatotkaca? Lupute sing lanang selingkuh, nggih sing wedok sing selingkuh. Kamangka garwane dhewe pun ditaleni ngangge akad nikah. Ngono nggih. Kamangka nyuwun sewu Prabu. Wong lanang niku kok seneng dolan ning nggon-nggon nakal. Heeh. Wong lanang kok seneng ning dolan nggone wong wedok nakal. Ya karepmu piye? Niku jane wong lanang sing ketemu rugi. Lho, rugi? Nggih. Rugi piye? Rugine piye? Rugine ndadak mbayar. Saben cethuk mbayar, saben cethuk mbayar. Nek bojo nak mboten. Ngono. Nggih. Upami kula tampi nikahipun Fulan binti Fulan dengan mas kawin upamine 100.000, upamine.
Lho niku ambak mas kawine 100.000. Nek pun sah jenengan bayangaken duit 100.000 nek nganggo sak dobole. Ngoten. Sak kayange. Nggih. Benten kalian tenggon-nggon nakal. Ben cethuk bayar, ngaku wong ganteng nek ora duwe duit, mengki mesti ken ninggal jam tangan apa HP ngoten. Ngono nggih, kosok balika, tuweka kaya apa? Sak sing gampang paribasane. Tuweka kaya apa? Upamane pun watuk giglik mawon. Wiwi enek apa rayu. Tesih nampi tamu, Mbah. Cek suwe apa ora anu nembe mawon mlebet ya wis karo kowe ae wi upamane ngaten niku lho niku tuwek nek sugih dhuwit nek ngladeni kaya kitiran kula mong ngono kuwi nggih tuwek nek sugih dhuwit bae ya dadi wong lanang kaya ngono kuwi rugi wangsul dateng benang merah miturut panjenengan kahanan Ngamarta ingkang beneh kalian padatan ibarat kodrat niku napa saged diwiradati ibarat lara niku napa saged dipun tambani wa Prabu ngene Gatotkaca ngene wis sawetara wanci Kiai Semar Badranaya momong pepundhenmu para Pandhawa nanging upama wong kerja ngibarate magang ora netep ing Prajanegara Ngamarta nanging isih lenggah ana sudunge ya kuwi Karang Kadempel utawa Klampis Ireng kamangka kiblat 4-5 pancer wis ngawuningani sapa to Kakang Semar Badranaya kuwi Kakang Semar mujudake dewa kang asalira titah krana Kakang Semar kuwi sejatine panjil maning Bathara Ismaya kang dadi simboling pengayoman miwah katentreman. Maknanipun kados pundi wa Prabu? Ngene. Tak kira kahanan negara Ngamarta bakal tentrem lamun to Kiai Semar kasembadan kaboyong ana praja Ngamarta. Dadi pamonge para Pandhawa sak utuhe. lajeng kersanipun Wandwarawati kadosa pundi? Gatotkaca jeneng sira Gatotkaca tak wenehi pakaryan. Gatotkaca sing banter playumu mara gage kowe lumarapo aning padukuhan Karang Kadempel. Kiai Semar boyongen tumuju mring negara Ngamarta. Gatotkaca Trawaca dawuh pangandika paduka kalilan Gatotkaca nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu wa Prabu. Lelungsen tak bebakali. Duga ginawa ati-ati aja nganti keri budhal dina iki. Gatotkaca
sewaka bijelangenira sang nar pati lampah hira alon
ginarabak badaya yuwarna nira Om awik nam hastu nama sidam putuku ngger putuku Duryudana wis sawetara suwe lungguhku ana nagara Ngastina kene ananipun eyang ora gage-gage angucap amarga sesek dadaku. Apa ta sebabe pun eyang sesek dadane krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki Duryudana. Ngger mbiyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur. Nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa. Negara sing subur makmur iki kok malih sarwa kekurangan. Kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandhani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama. Ning nyatane lambe sak tumang mung kari sak merang Duryudana. Para Kurawa nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Bablas ora ana sing cementel. Nger tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo katresnan, ora tau nganggo kawicaksanan, ora gegulang rasa prihatin lan ora anduweni rasa welas kang sarta asih. Kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi embuh cepet embuh ora mesti bakal ngunduh wohing Karmapala. Gulup Duryudana nek tak glejah tak teliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, tak gontho nganti cetha nganti tekan sajroning nala, tak gagas nganti kandas nganti tekan sajroning tias.
sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang pangan tekane lelara kang jalar tumular ana bumi Ngastinapura iki awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa Dewi ingkang nerak pacak ngrajang perbatang dikandhani malah mbanggel mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rerusuh kang sarta Brama curah apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga ruhara kang saya ngombro-ombro mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener saya